Wati aku lono perlu ning sampean. Apa perlu apa? Sampean ono duwe Mbak Wati. Piro kok kayak apa sih, Sri? 1 juta lho Mbak Wati, lek kan ya 1,5 juta ora apa-apa. 2 juta, Sri. Kok kayak apa? Iku lho Mbak Wati, koncoku ngejak dolen, aku gak duwe sangu. Bang bayi Sri, atasannya dolen sampai kok golek utangan. Ya kate yo Mbak Wati, aku sekadung janjian karo koncoku. Lah lek dibatal nolak izin ta aku iki. Yo, lah kan kate dolen nandi sih? Piknik Mbak Wati. Piknik nandi kon iku lho sampai kok golek-golek utangan iku lho. Ya piknik ning pantai Mbak Wati, kate piknik nang di maneh, mosok yo ndek karangan. Ya Mbak Wati, tulung ngono Mbak Wati, aku lek gak melo izin karo circle-circleku iku. Ya wah Sri, kon kulite nandi wong ya wis tuwek. Kok circle. Kalian kayak anakku Nuru, lah iku pantes wis circle. Lama jalan kayak wis tuwek, pati circle-circlean barang. Iku circleku SMA Mbak Wati, suge. Ya wah Sri, masih kon ya sadar diri Sri, bukan aku nyek kon ya. Kon omah ya sik ngontrak ya. Kon ngingoni ponakanmu ya. Bisa Mbak Wati aja kaken cangkem. Ayo ndangan ciliono aku, iki kate tak transfer iki lho. Jarine kongkon urunan 500.000 sak wong. Lah kan ki utang sih. Kok tambah nyenten nang aku iku lho. Kenakan ku utang tanage. Sepurane Mbak Wati, sepurane. Aku Kok kate iso? sambat ning wong sapa maneh lek gak sampean. Terus lek tak sili, kon sanggup bayar kapan? Kapan-kapan Mbak Wati sak duweku iki. Kok iso kapan-kapan? Duwe iki ya mlaku lho Sri, aku Sri. Kayak tuku iki, kayak tuku beras, kayak tuku lengo, kayak tuku anu. Mlaku lah kok kan balekno aja enak men kapan-kapan. Saya Mbak Wati, tulung ngono Mbak Wati, tak cicil wis seminggu 50. Hah? Kok cicil seminggu saya keti anu Sri. Lah kapan lunase Sri? Wes ngene ya tak dalan iki ya. Kon kok gawe ya tak sili, lek gak gawe ya wis ya. Wis sak minggu cicil 500. Kan lak nyele 2 juta sih. Dadi petang minggu kudu lunas. Ya apa setuju apa ora? Mbak Wati, insyaallah. Lah ya insyaallah ya kudu setuju. Lek setuju mari kita ajukan duit ning jero. Lek gak setuju ya kon mulia. Wis Mbak Wati, aku setuju Mbak Wati wis nang jebokno, aku sak transfer iki. Seminggu 500 kan ya. Iya Mbak Wati, aman. Tamplok Di sini tenan ae Mbak Wati gak sida isin aku. Iki Mbak Wati iki. Oh iku. Kowe ini tak aldi teh ono sampe bayar kan. Duwe temen sih Mbak Wati. Sing iki nyetong duwike. 2 juta pas tak taleni karet angsuran mulai minggu ngarep. Suwun ya Mbak Wati. Nanti Wis telat suwun. tak labrak nang amamu. Wis aku tak mulai sih wis katin transfer iki. Suwun ya Mbak Wati. Awas kan, awas apa pada. Ya, kan. Entek no kan. 2 juta rek. Paling iki Mbak Wati gak mengamuk iki lah lek tak bayar telat. Mbak Wati kan bestiku. Suwun ya aku sentukono klambi oren murep meneh. Suwun ya Mas. Iya Dik, podo-podo. Saiki gak njaluk mana, Mas bayaran iki hubungan. Kan bayaran ya Mas. Ya wis Mas aku tukokno sandal, deloken sandalku kok ngene wae lek. Becat kabeh. Lah karan Dik, sandal sapa sing mbok gawe kuwe lek rembes kok iso mbok gawe lho. Mangkane tukokno. Ya wis ayo tak terno, mumpung koncoku ana sing dodolan sandal milih-milih ya sak karepmu wis. Saya tuku sandal wis aku isin dilokno arek. Apa meneh ketemu Kias diwilokno aku. Ya wis ayo wis budal, mumpung aku bayaran ayo. Yo ngene wae ini. Tuh mama itu nongkrong aja, males sama metu begini. Nyon. Apa Mbak Angel? Alang ini orang agani. Tapi aku kongkon mama aku Weh, malam ini, kamu ini dong. Ini dong, kayak ini ayo, ayo ini. soalnya Mbak. Tapi tak delok-delok aja nih aku Mbak ya kayak sapuduk. Alang aku Sama cari nyolok pendapatku. Ya iki aja nih kayak sapuduk loh Mbak. Nggak entahlah kaku nih. Jangan aku ini lek nak ngomong ini lo. Sama nih saya Mbak Angel ya kok sih. Aku lu wes cuan tuwik puwol pokoknya. Tangan anak wes kawan.
Wih Dewi, delok rambutnya Mbak Angel iku lho kayak nganu kayak wong edan. Iya, itu wong edan iki. Iya, Wong edan. wong edan. Wong edan. Wong edan. Kan kayak wong edan kok ancane ayo wih Dewi mlayu. Wes Mbak Angel wes wong jenenge arek cilik ya wis ngono Mbak. Ora sampean ku wis cuantik ora koyo wong edan kok. Kapan Mbak? Saiki ta? Endi Mbak bengi-bengi kayak ngene Mbak. Dendi kesalahan kembang biawak Mbak. Sama niki ono ae. Tapi mari ki aku terakhiran PSL lo yo. Kayak sampean kan akeh. Ya wis ayo budal. Mas, kan nek pacaran sing romantis sama masa lah ambek aku dan bayar pada bae. Lah aku ora romantis opo sih? Aku wis romantis kok. Anu Ruki tak ngomong golek Lilis kok kanok sih rek. Woi kok Lilis. Lis. Ngono mamaku yang opo yang? Iya, salah kamu blorong. Iya, cok ngono kuwi ya calon mertuamu, Ben. Tekon dia kon blakrak he. Tekon dia kon blakrak besok apa iki? Anu, mah iki kancaku iya. Iya, aku koncoi. Tante lah nget kok ora bibek pamanmu ah. Ya apa tuh maksud tak delok Mbak. Ya apa sih kan sembah iku lho. Kok tambahku kok jeluk Mbah? Iki anake sapa pacarmu ah? Ya Mas, sebenarnya iki pacarku mah cok ngamuk ya mah Ben ya mah. Lah ngene caranya udah dadi mantu sampean wis setruk tuh. Kan kate dadi mantuku. Duwe apa kon? Aku tuh sepeda is duwe, motor is duwe. Oma ya mapan. Ora ngopo. Iya mah. Wong beb kuwi lho semapan masa Ben gak gelem nrimo. Alah. Kok gak dikenal mbek mama sih, Nduk? Pacarmu iki kok gak wingen-wingenane. Montormu apa li? Li motor lho, Nduk, kok gak dikenal nang mama sih? Lah iku dah, Innova Ribbon. Kalau mah Innova Ribbon iki lho mah, masa Ben gak kate nrimo. Alah cak kesuwen. Ayo le, mak. Gak apa-apa, gak ngerepoti. Ora, aku mak tak masakno rawon. Senenganmu ya. Mas, suwun ya aku ditukono klambi murup. Sengaja. Emang gua ganteng ya. Emang gua ganteng. Lama gak